tembang lali janjine tasih kalian Mulya Laras sing legi tur klenyes klenyes dadah. iki Kang Jul sing mesti lali janjine terus. Iki kelakuane sapa? Kang Jul mesti iki. Malah piye. Ayo. Dilanjut ya. Diterusake wae Mbak Ida, terusake wae. Jan-jane kowe ning endi? Agak-agakmu saja nyupiati. Atiku sujana kowe kejak karo wanita liya. Sugeng dalu kangge pamiarsa sedaya, sugeng dalu para tamu undangan. Tasih kalian Mulya Laras dalu menika badhe maklipur panjenengan sedaya.
Niki sing napa?